Ya bakal ambilmu. Dombli kayak bak cair. Rodok. Aduh, boh. Gembor-gembor ae. Endi wae iki mak kok gak ono lho. Lah iku ono e opo? Uya tok i. Wis iku gawene wak. Orang sedino mangan ping pitu. Ku weteng gak karet. Lah aku cacingen ya opo? Yo ket piye nek cacingen ku niku? Cacing kremion. Ayo. Wes, ini ki penggawean numpuk. Durung umbah-umbah, durung kura-kura. Mamean pating cerantul ini yo gak kobrumentasi. Saking akehne penggawean. Gak enak marane asin. Ya wes suwe wi asin iku. Sopo sing ngarani legi? Ya iku masalahe. Bisa-bisa mangan jane enak lho, Mak, Mak. Masa bendina mangan ya gak tahu ya tempe, nah gak tahu ya tempe. Masa bendina ngunuh terus. Dapuran lu kan buat dokter yang nyotot. Ya nek makmu ini soge, tak kaya iwain nak bendina kan. Masa ngerti makannya kerja serabutan, katanya jalan iwain nak. Coba nih, bisa-bisa mangan iwak rawon. Ya enggak bisa, tak rawon yang buta kan. Masa ngerti kan, gak gablek duit, katanya jalan rawon. Baik lah sih. Wes. Penggawaan saya numpuk apa-apa serem mak. Walang lo tipe lah wes. Meng lo keger di lo. Loh, coba umat ya mak. Saya pegel boyokku. Kat mangga leren blas. Lha awan iki lho, kok gak garing kembane. Cangkemmu iki lho. Mbok pikir aku iki pembantumu ta. Merintah-merintah wong gerang niku. Lah kok melak ngono sih, Mak. Prenmu koyo juwet. Jane ndelodok SpongeBob iki. Deloken kon. Arek ketemu aku tak antemi temen kon. Krek. Dek kote ngono. Lah biasa ndek ndi sih takon ae. Iya iya. Wis gerang ngombe kate kalau dukukno. Ngono sing akeh nek ngombe ku, sing gak kremien kon niku. Iya, Mak. Yo tak dolen sih ya, Mak. Dolin mana? Ya ngono wetenge wis marek saiki dolin pinter. Lah terus lapa mana mana gak dolin. Ya kura-kura kono ledul, kura-kura ini numpuk ngono lho. Nek tanganku kapalen ya apa, Mak? Dongan kura-kura. Wis aja nyanyi kon niku, pren kaya juwet ae wedi kapalen. Wis modal ngono. Iya, iya. Malah mapan turik lho. Kura-kura. Lho, saiki ta? Gak, ngenteni lagi geus kambang. Iya, mak. Cepet to, cak ngono lho, arek kelemer. Wes getun aku biyen wetengmu ngidam semayi klopo iku. Yo ngene iku dadine. Kelemer, keremin gak waras-waras. Lho, kok mati iki banyune? Katanya nanti kan itu, dikongkong kura-kura kok malah ucul itu lho. Katanya nang masjid, Mak. Lah, aku nang masjid itu. Lah, banyune mati. Waladol, sendul.
kalau kayak biyen keremin gak waras-waras iki lho. Lapo banyu mati kon siarno nang masjid iku? Lah terus apa lho? Banyune mati ya. Ya wis dulino kono dul. Pengontan nang gayono ayalesane. Nah ngono ah. Iku sing tanteni. Si dadi siarno takai iki, Mak. Wah wis sak karepmu. Bambok siarno bangga. Aku ngurus aku. Arek kok ono ayalesane. Iya, Mak. Mau bos sepedamu iku. Gak kenapa apa. Terus lapo kon tonton? Sepeda orang iki paling utara. Ngene iki lho kate goblok di mes iku. Kau goblok boh ya, jangan temen-temen boh. Oh, kau ni kepinter ta? Kau ni goblok tipu. Saya iki lo, niatmu iku wis bener, tapi caramu yang salah. Kok iso? Saya iki lo, kau ngomong mengurangi polusi udara. Lapu mesinmu boh uripe ku. Lu cakap pegel tak aku? Kata apa tadi lo? Ya pegel aku lah nonton. Ya aku nyeleleng. Saya iki lo, mesin pedamu kau nuripe. Kenal potmu inget ono kelo. Bisa karep kuta lah. Motor-motorku kasih ngatur. Apa kon? Nyelolong. Belunat. Rambutmu lo kerewel kok mi protolan. Kandahan ini ngapi gak gelem. Gak apa kak ngunu. Tiba ngelambemu. Nombli kayak mbak cair. Lobok. Anjay rek kuceluk. Nyaukluk. Wis suwe ta, Cak? Ya lumayan, Kang, wis jamur aku nang. Ya wis saya numpak wis. Wes lunggu-lunggu kono sik, Cak. Minggu-minggu. Oh iya sih, ya, Bang. Mbok. Oh iya sih, dong ngombe apa riko iki? Wes gak usah repot-repot, Kang. Es degan ae ne ono. Oke. Bawa nas awone iki. Rokok ana ingin iki. Iki lho, Cak. Wih, ya suwun, Kang. Tombe ne sik ya. Gawareng gorokanku. Bismillahirrahmanirrahim. Kok anyep degane iki, Kang? Senom ta? Banyu putih iku, Cak. Oh, ngono ya. Tibae kedunya wong iki. Ya wis lah yo didelok sabine. Bayu, tangi sapa mendek-mendek iki? Lotong iki ge gorengan. Angkrek kelakuane sapa sih iki? Oh, ancane ndelodok pedes ketulup iki. Kebeneran kon ketemu nang kene, jangkrek. Jangkrek motomu mbok dekek dengkul ta, nyawet gak ndelok-ndelok iku.
Kau ni kau stres kaya apa sih? Teka-teka moreng-moreng iku. Wis gak kesuwen aku. Ping pindho kon garai mangkel aku. Pertama aku mbok sawat iki mang. Kedua aku mbok pakakno to hari. Lho. Anggite wedhus pekne dipakakno. Wis gak ngurus wis kene nek melok aku kon. Lho. Ayo ya men. Ayo men. Ya ya men. Ayo kene kon. Men. Ayo kene. Men. Ampun. Ayo kene kon. Ampun men. Men. Wong sepi wong iki. Kene kon. Ampun men. Kon. Rasakno ya iki, ha. Ha. Padoken ya iki, ha. Ha. Padoken ya. Ha. Padoken ya iku tak lantung. Cangkrek sari men iki. Mesti tak imbui je hilang mangkalku. Kau lagi terlalu lantun ya. Dan masker ya itu. Kapla isari meniki. Amu ni pel bingar. Kapla isari meniki.